Tegese kowe nantang karo wakmu ing Awangga. Wah, lah dalah. Ning sing gedhe pangapuramu ya, Wok. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton wis anggene kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae wis anggene ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon tekan ana ing ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Al-Fatihah Pujuk Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Sepak puspiteng udana nyang panjra sarwa rukma ranggeng manik nara nara wata ana Obro prabanya kangsu merat kenyaring tejo leliwaran lir ki sisiring tatit om om wimbo kekandamre mingin katiuping maruta maruta mando om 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 saparan mangambar ungas om om. Leng-leng gati ningkang awan sapa sapa Nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kuru Nariwa Iwa Kresna laku Sireng Prasurama Myangkan wacanaka Ong Tulur Narada Kapanggya Tegalwi Luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Sumana madilwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning upatara paman paman Harya Sengkuni ayo ndadekake gugup pengrena si paman manira biji wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sengkuni kawula nok-non nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan sasampunipun kula tampi pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjaring alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih wonten sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina ing abdi kepatihan cumadung dawuh nggih anak Prabu Duryudana Paman Harya nggih kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Ngastina paman murudyake matur marang manira samendhang aja nganti ing karempit paman Patih Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non ndadosaken suka parwata suta ora sing manahipun ingkang putri Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogekna anggen jengandika lenggah wonten ing datul ya Praja Ngastina paman Plasa Jenar kawula nok-non nggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawah sesami-sami paman Plasa Jenar mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan dinten sakmangke menika. Bapak Panembahan Durna. Bapak ing Sukalima. Sarawuh paduka Bapak Panembahan Durna katuran karaharjan rawuh wonten negari Ngastina Bapak Panembahan Durna. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gimbal sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun inggih, Ger. Tansah pinaringan kawidatane ring sambikala sawanipun ing Bapak ing Sukalima manggiha widada. Niskala sowan kula tebih saking rubeda. Napa keparenga kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasegecakno anggen jengandika lenggah. Kula naknan, kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika. Anak Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasegecakno anggen jengandika lenggah. Wonten ing Datulaya Praja Ngastina, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-nok nuni nggih, Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Awangga. Namung keparenga kula ngaturaken sembah saha pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasegecakno anggen jengandika lenggah. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula nok-nok sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Allah lho lho inggih diweji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo, namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadiatur pangabekti. Ora liwat pangestunipun Kakang tampanana lan mratakno mring sangganing para kadang-kadangku para sata Kurawa. Saha tatanan sangganing para kawula lan nayoga kang padha gandung seba. Jeneng manirana diambabarake wigatining pasewagan kawula nok-nok. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Ngastina. Paman Basa Jenar, kula wonten dawuh nggih Bawa Durna. Wonten timbalan, Nger. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten sakmangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika. Wonten ing Datulaya Praja Ngastina. Paman, dinten sakmangke badhe wonten wiyosing pangandikanipun ingkang putra. Menapa ta sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun badhe wonten rembak ing adya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina. Namung saderengipun boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra pun Duryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Lasa Jenar Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandhap pepadha paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah tebih saking Lasa Jenar sawanipun ingkang bapa ing kepatihan. Enggalo kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Mugi kepareng mambabarana ingkang abdi ing kepatihan pun patik broseng kuning nggih anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Ngantos kadi kula jangkah-jangkah enggalo prapte ingkang kajangka inggih mriku wonten ing Datulaya negari Ngastina. Gandheng samangke kula sampun kepareng sowan wonten ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung hangrantu dhateng sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Mugi kepareng ambabaran ingkang bapa ing Sukalima kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Yayi. Semantana ingkang raka ngawangga mboten tebih kalian pangandikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika paduka. Wonten wigatos menapa? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneng lan adat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kadatengan parang muka. Sampun ngantos paduka menika njemangkahaken suku ngrumembyahaken asta. Cekap dawuh kalian ingkang raka ing ngawangga. Kula ingkang sagah minangka cagak tuwa ing kanalindran paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila ingkang saking menika Yayi kaicalna jigo kelawan pekewuh. Monggo kula aturi Barana ingkang raka ing ngawangga. Kula nedya nganglungaken jangga. Milingaken karna mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang buswita rum kasiling samirana mrih sekar kadung ko ngas kandanyo oh ing maweh raras retnaning driya om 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 Paman Loso Jenar. Wonten dawuh nggih anak Prabu Ngastina Bawadurna. Wonten timbalan. Wonten ing padyaning pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Wonten padyaning pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga. Nanging kula badhe ngrembak dhateng lelampan ingkang kula sandhang. Lelampan menapa nggih? Mugi kepareng ambabarana ing abdi ing kepatihan bawan wonten dawuh. Tanwandi mboten dangu malih kula badhe kecalan. Inggih menika derajat pangkat kula badhe kecalan kanalindran kula. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih. Sabab mboten dangu malih negari Ngastina menika badhe bedah. Bedah dipun sababaken saking menapa? Jernyatanipun paduka menika tansah kahayoman dening para senopati-senopati sesepuh ingkang dibya Surasekti kadosta Kakang Penemban Durna ing ngraka ing Awangga Narpati Basukarna tuwin sakathahing para prajurit mangewu-ewu ingkang sedaya sumuyut nungkul dhateng pangripun anak Prabu Ngastina. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih negari Ngastina menika badhe bedah? Kula saged matur kados mekaten jaragan tumrap kula sedaya para pinisepuh ingkang sami anjenengi miwadados bebetengipun Duryudana mboten badhe kuwagang anambak dhateng lelampan menika. Mugia kepareng enggalih paduka hamba Barana wonten menapa nggih? Teka sajaipun perkawis menika sanget rumpil lan rungsit tumat paduka anak Prabu Ngastina. Nggih. Negari Ngastina menika upamiya para Pandhawa ngucik dhateng keprabon negari Ngastina. Kula mboten badhe anggadhahi raos kuwatir. Jernyatanipun Pandhawa menika namung gangsal. Kula sak kadang kadian menika cacahipun 100. Upamiya dipun kepyakaken tan wurunga Pandhawa tentu ngatang-atang dados bathang. Namung kemawon nawala ingkang sampun kula tampi menika andadosaken tes-tes raosing manah kula. Nawala ingkang sampun kula tampi menika andadosaken kuwatir salebeting manahipun Duryudana. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten? Paman, tigang dinten kepengker kula nampi nawala. Nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngastina. Babar pisan mboten. Namung nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyono-nyono. Sareng kula titi priksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing Drepsila genipun Wisanggeni. Wonten ing surasa sing nawala, wonten ing surasaning nawala Wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Mboten ketang namung telung kedheping paningal, mboten ketang namung sauruping damar saumuring jagung. Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Bapan, wonten dawuh nggih. Upamiya negari menika mboten kula paringaken dhateng pun Wisanggeni, wonten ing madyaning nawala menika sampun dipun serat Wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetes sing ngerah, kanthi sarana bandayuda. Nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni, ateges kula mboten ketang sekedhap sakadang kadyan Kurawa saknayaka sedayanipun kedah kesah saking negari Ngastina. Mangke menawi Wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra, tumuli negari menika badhe kawangsulaken. Nadyan wonten ing lebeting nawala Wisanggeni menika namung ngampil, nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun paduka anak Prabu ngibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi, satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina. Menawi Wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wurunga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra ing Ngastina. Langkung-langkung menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to Wisanggeni saged kasembatan lenggah dampar negari Ngastina, nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari menika saking Wisanggeni, upami dening Wisanggeni menika dipun paringaken tan wurunga kula sakadang kadyan badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sangyaning para sepuh saged angudari dhateng lelampahan ingkang kula sandhang menika. Paman Loso Jenar, kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi, kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan. Nuwun sewu. Sareng paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngampil negari menika Wisanggeni, tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab Wisanggeni menika piranganipun putra Pandhawa ingkang dugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih, inggih menika pun Wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mongko lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi Wisanggeni nggadahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng keparipun paman, menggah prayoginipun paman Ploso Jenar kados pundi? Menawi cara kula nggih, nuwun sewu, sampun dinten kula menika malah nambahi penggalih paduka menika mboten sekeca, nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika Wisanggeni saenipun saenipun kados pundi? Dipun paringaken kemawon nggih. Dipun paringaken Wisanggeni inggih. Lajeng kula sak Kurawa mapan wonten ing pundi? Mangke sawetawis kos rumiyin. Dik Pate, pripun Kakang Dana? Nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun supados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pretikel babagan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi nawala saking pun Wisanggeni. Lah kok malah panjenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangendikane niku pangandika sing sembrono, mboten sembrono. Ning nyatanipun ngoten. Nyatanipun pripun? Cobi kula tak takon karo sampeyan. Wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati. Sapa sing wani karo Wisanggeni? Nuwun sewu lho Kakang Premban Durna. Kabar ingkang sampun sumebar putra Pandhawa menika ingkang nggadahi watak ndugal kewarisan mongko kasungan kadigdayan linuwih menika namung Wisanggeni kali Antasena. Coba saniki nek Wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina, mongko anak Prabu Duryudana bingung menawi kedah dipun dadaki utawi kedah dipun emutaken Wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang. Sinten ingkang wantun nandingi Wisanggeni? Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh Wisanggeni ijen kemawon mboten mangga puliya. Napa sing kula aturke niku rak pas to? Njaga keselametaning Kurawa, njaga kawulujenganipun anak Prabu Ngastina, negari dipun paringaken Wisanggeni mboten ketang namung sekedhap. Menika cara kula kados mekaten. Nuwun sewu. Penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir. Kuwatir sebabe nek nganti Wisanggeni menika mangkil gadampar negari Ngastina, mongko Pandhawa weruh, Pandhawa krungu. Tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa, tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasaning anak Prabu Duryudana. Niku lho sing dikuwatirke, kok sampean malah menehi go pertikel dipun paringaken ngampil dhateng pun Wisanggeni menika nuwun sewu. Panjenengan menika nuwun sewu patih apa nuwun sewu lho, makelar. Ya patih. Patih niku nek duwe penemu mbok sing apik, ngoten lho. Carane pripun? Upamane Wisanggeni ditemoni, direreh supaya aja njaluk negara Ngastina. Upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedah dipun lampahi dening anak Prabu Duryudana. Wisanggeni didhawuhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kepengin dadi ratu nendi? Upamane Wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu bedah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumunten samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringaken dhateng Wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga. Ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa lan kula mapan wonten pundi? Kos kos dengkulmu mlacak. Pate kok omongane kaya wong brutal. Ngoten nggih. Lah nek Kakang Durna duwe ego vertikal mbok paring dawuh. Nuwun sewu, Ger. Mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima. Menapa prayogi menawi Wisanggeni menika dipun tanting? Wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengen dadi ratu menyang endi? Upami ya Wisanggeni menika kepengin dados ratu wonten salah satunggiling negari paduka anak Prabu kedah sagah bedah negari menika. Tumunten dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Bawa-tuna. Wonten dawuh. Adreng raosipun Wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih mboten badhe kepengin dados nalendra kejawi wonten negari Ngastina. Sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbeipun pepundhenipun Pandhawa. Mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten. Rataya kowe piye? Nek kaya ngono kepiye? Wisanggeni ora gelem dadekke ratu neng negara liya, sing dipingini ming negara Ngastina. Lah, nuwun sewu menawi mekaten menika teges Wisanggeni menika sampun adreng, mboten kenging dipun emuntaken. Wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih, dipun dadaki. Panjenengan menika nalendra negari Ngastina. Panjenengan menika satunggiling nalendra ingkang menang damel abang, ijo, kuning lelampahan negari Ngastina. Ngaten? Dadi nek ana apa-apa wonten negari Ngastina menika panjenengan kedah tanggal jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula. Ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudinulu? Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu didadaki utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ana ing pabaratan adu arep karo Wisanggeni. Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wantun Dik Patih. Lagine ora wani. Lho nyata, mboten-mboten badhe wantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti to, Wisanggeni kuwi nggalku arusan. Monggo kondang akeh Wisanggeni menika jarene kelangenane Sang Asih Prana. Kelangenane Sang Asih Prana. Sampeyan ngertos Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika sinten? Asih Prana menika lanang lho, aja dikira wedok. Aja dikira asih. Nggih. Asih Prana menika Sang Hyang Bathara Wenang, ya Sang Marbu Dengrat. Oh, nggih. Dadi teng pundi wonten Wisanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padha Wenang. Monggo Sang Hyang Padha Wenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arep wani karo Sang Hyang Bathara Wenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika inggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arep wani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketapaken 100 cacahipun ngeroyok Wisanggeni pun kula totohi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kalih Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsuh wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku murite Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu Dik Patih. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe, sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedunungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedunungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu. IP sampeyan. IP kula sin anu ponakan sampeyan. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih, nggih. Sampeyan nek dadi kula niku mumet Dik Patih. Mumet. Kula sepriki niku terus ngombang-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampeyan niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora aneh mung mungsuh Wisanggeni wae Kurawa wae padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gathek karo ngelmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gathek karo ngelmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Sukalima. Kurawa tak wenehi ngelmu Jaya Kawijayan tinata mendat jeneng mentet trumbak bangku sruduk putung. Tapaking kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 tit mlebu ya Kurawa. Nek neng ngarep kula aja sendika penemban sendika bawa tena sendika bawa tena. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa mboten nonton siji-siji ya. Ning kula krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula trik teng mburi sekolahan do celiwik. Niku napa Kurawa kaya ngene niku? Napa Kadang Nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng lembu sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe, mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan, ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu lembu sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu, ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalik kalih kula, separo wonten sing balik kalih kula. Durma gati nesu-nesu, nya Bapak Durna niki ngelmu lembu sekilan kula balekke, kula mboten ajeng nganggo ngelmu lembu sekilan. Sebabe lah Durma gati niku, lho sebabe apa Durma gati kok kowe ora gelem nganggo ngelmu lembu sekilan? Oh, ketoke kena ning isih sekilan. Kula wau bengi kalih bojo kula ketoke kena ning isih sekilan ayo. Terus dibalekke mula ya terus do wegah nganggo ngelmu lembu sekilan. Kula ya terus omong karo Durmagati, mesti bojomu nganggo ngelmu kol buntet. Bapak anu Kakang Durna menika kok neng kraton kok ngrembug kaya ngono lho. Lha niki kula niku nyontoke Kurawa kok. Dadi Kurawa niku satenane ketoke do gleleng-gleleng ning pancen ibarate kaya napa nika jenenge? Kaca-kaca mutiara niku napa Pak? Ambuh wong kula ora arep omong kok ditakoni. Napa sik napa? Tong mrongos diberbunyi nyaring. Tong mrongos tong kosong kok tong mrongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kokean gluduk kurang udan. Mingkremun. Nggih. Nggih. Ngoten nggih, Kang. Nggih. Dadi anak Prabu Duryudana menika kuwatir penggalihipun menika sampun satrepipun. Apa sing njaluk kowe Wisanggeni kok. Wisanggeni kuwi menika apa? Oh, apa-apa sing mungsuh Wisanggeni menika wis geger ora karu-karuan. Nek muni Wisanggeni ketok. Nuwun sewu lho, kacariyos. Nggih. Kacariyos kabar sing kula tampa, Wisanggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Merga kadigdayaning Wisanggeni menika sing ngedap-edapi. Mula dewa mboten ngeparengake Wisanggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping mboten dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Durna, Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Lajeng mergi menapa ing kedah kula lampahi. Negari menika kedah kula menapakaken dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lah, kuwi tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong kok senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana, nuwun sewu mongko pujangganing nata ning ngendikane ting cleblung ora karu-karuan, ngreweteh kaya bethet sewu neba pategalan, ndrewili kaya grojogan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan Kyai Prabu menika ngingah dhateng tiyang-tiyang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kowe ya ae. Nggih. Lajeng paringipun perkawis menika mboten saged dipun rembag. Kejawi, kejawi dipun dadaki, tegesipun dipun dadaki. Wisanggeni menika bayi wingi sore. Wisanggeni menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun Wisanggeni menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi Wisanggeni menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika Wisanggeni tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiyang-tiyang Ngastina, wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah pidanane menawi paduka Kyai Prabu mboten purun midanani tun mboten wantun midanani dhateng Wisanggeni. Kapasrana dhateng Raka Ngawangga. Wisanggeni kula ingkang badhe paring pidana dhateng anak kula ping Drasila genipun Wisanggeni Yai Prabu Ngastina. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa. Ong kaprapan dening Sang Nalendra Tama mango mango mangonengi lerwu sing duka cipta berputih mandana raras ing ong. sutaning galih. Nalindra ing Astina Prabu Duryudana. Nalika semanten midhanget sabdanipun para sepuh ingkang nganjenengi madyaning datu negari Ngastina. Saka kodhenging penggalih katingal ndalewer riwe saka sela selaning pelarapan. Kajena bilih kodheng tuwin bingung bingleng kenganglangan penggalih nata Ngastina Prabu Duryudana mila legeg datan mobah datan musik. Nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur ujane maganten wardu jarwa kecoh nginang ngodrung abang idra drun manding dasaring pertala kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangeping wuri kasebal bonamuk. Nalika semanten sanggaring para nayaka sanggaring para kawula sami alok yen ana satra ingkang wantun minggah datulaya mancat pancaniti kejawi namung satra ing Drepsila geni Bambang Wisanggeni ingkang kadheraken ing Raka nenggih Bambang Antasena galih galih akarya kagak kang samya mlati kanca piyak-piyak ana dayo mikir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Sinongwati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae Durna bali lumut ambraganggeng awita dedenceng dencengan. Om Paman Arya wonten dawuh nggih. Damel maratap manahipun ingkang putra mboten pangling menika wisanggeni malah kaliyan Antasena sowan. Iya. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi paman? Lah monggo klasa bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wisanggeni anakku cah bagus. Wisanggeni Padhararja sapraptamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina tampanana. Ndak gegem dadekake jimat paripih. Antasena Padhararja nggih cah bagus. Atmajaku Antasena. Pangestune Pakdhe slamet aku, aku ngaturke bektiku katur ya Pakdhe. Ya Antasena tak tampa pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet aku, aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Kula tampi, kula tampi. Ra penak ya rasaku ya. Oh. Oh napa? Gancak bleguduk suwanu gembol semarante semarante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padhararja sapraptamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinangan ing kawidatan ring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Cah kok baguse kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki, weruh nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek weruh nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh iya syukur, syukur. Aku ngaturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Loh, apa iya? Heeh. Suweng no wong aku nang kene kok. Suweng lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa, Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbahmu Putri ki nek awan moh di moh ning jero omah. Oh, ngono. Heeh, heeh. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok atine Mbahmu Durna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku ki dijanjeni karo Wisanggeni, jare nek Wisanggeni kelakon dadi ratu, aku kon dadi patih. Modar kowe. Dek patih pripun? Tata-tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya iya iya. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wae deg-degan, kula sing ora diganti wae deg-degan kok. Prayogana ya Antasena? Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni Padhararja sapraptamu. Siwa ngawangga slamet tekaku, aku ngaturke bekti ya, wa. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena Padhararja. Pangestune Siwa ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, wa. Iya, iya. Antasena tak tampa. Pangestu ning wong atuwamu ngawangga tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kosek to? Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku? Aku luwih dhisik tatakon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? 3 dina kepungkur Wis ndak tampa Nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning Nawala, aku teka iki mung nanjihake. Piye? Kahanan negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang saumuring jagung sauruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Ya. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina, sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur watu ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong tuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah, jakah-jakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya iya. Aduh, pripun nger ngatos-atos lho nger. Yo. Iya piye? Yo Wisanggeni. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina ki darbeke sapa? Sing dadi ratu duk nalika semono tanana liya kejaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandu Dewayana. Nalika semono wong atuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandu. Ya ora? Iya. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthikke Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngampil wujude negara Ngastina iki rak wis sak trepe to, wong aku nyilih nggone wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalindra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyana senopati-senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora ming senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagu dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yayi Insinyur Wisanggeni? Iki ki sekolah dek kapan? Kok wis do pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng dudeng iki kon mungsuh aku, aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga? Apa Simbah Patih Sengkuni? Kon paring dawuh, tak jajale kaya ngopo kekuatane. Antasena kalah, trima mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dada kiwa kula kok jarem. Dipresake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang Durna sajake senenge ra jamak-jamak. Wisanggeni. Piye? Sing gedhe pangapuramu aku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kencang perang gedhe Bratayuda, ora usah nganggo Pandhawa. Cukup pisanggeni karo Antasena sago nglebur negara Ngastina. Wisanggeni anakku cah bagus, anakku wong jlunet, anakku wong sentosa. Wisanggeni siwa ngawanggana dawuh apa? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Nalindra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ing Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo awakmu ing Ngawangga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek ya mung Siwa Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya, Wak. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa, waton wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Sing ngomongan kowe nek eneng gelute aku, kowe rasa sok glelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ono. Wis ben sak omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pak Dik. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semono Wisanggeni prapta nang kasatyan Ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumrung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedhela Wisanggeni pengen ngrasake kamultening para Pandhawa. Mula nek Pak Dhe ora nrimakake, Pak Dhe mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adhiku lanang, ning mungsuh iki banthongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, piye? Yen arep nyoba karo awakmu ing Ngawangga, ayo dudu nang kene papane wong neter kadigdayan. Nang ngene alon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba, rasa aku kian omong, Pak. Kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Oh, tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jirih getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng weruh Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tenan Kakang Durna ya ajeng kelakon. Ngastina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ing panguwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kokean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Durna. Ngaten. Dadi sampeyan ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampeyan. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih, sapa ngerti? Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngastina bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi patih nang negara Ngastina, sampean ming teng nang Plaza Jenar. Ha ya wis ditrimake mboten napa-napa. Wong nyatane sampeyan dadi patih ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampean ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangane kok ndadak nyalahke kalih kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa, sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi pendhita lumrah nek siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni Bambang. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajrih. Kula gadhahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piyantun kalih. Yen dikrubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging mboten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih, ngestaken dawuh. Kartomarma. Kartomarma. Mulane Wisanggeni teka kok tanpa cemuwit. Ah, lek cenguk mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Durna. Ma, wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun nyuwun pangapunten nggih. Badan kula radi mboten sekeca penemban. Nek ora nek ora kepenak ya ora usah mangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkat nek ora entuk tabuhan ya ming dlongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe peksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten ingkang badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Inggih, inggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bapak Penemban. Sesuk meneh ra dibaleni. Inggih. Mesakake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Inggih. Nek minta tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Inggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontak gek cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih, supados mboten ngantuk. Menawi lambinipun hebat, mripatipun mboten ngantuk. Ah sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Durna. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados tuwajuh anggenipun nderekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe seba, nganti turu meneh ditenono kowe. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat, dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi Kartono, golek Kartomarma liyane. Ora sembrono. Nggih, ngestane. Ora sembodo nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Kathokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki. Kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu? Rambute dinahi pomit di sigar pinggir. Ah, ameng arep olahan gudeg kok dadak tekan. Kakang Durna. Mbok ora werna-werna. Kartomarma wonten dawuh sini. Budhana kang padha sibuk jenenge Sunarsa Kundur kedatun kula nuwun parawadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining panangkilan. Sanata Kundur kedatun jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu. Inggih inggih. Siglarsa Kundur angedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sanggening prumban cedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sampun ngambil upacarane keprabon. Kartomarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo munggah medhun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinon saking Mandrawa. Nah, kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina.